Unboxing Minty dari Blitar. Perjalanan malam naik kereta. Buka nak. Staples, cuek. Rumah ditutupi. Hei, bendolos. Mau kebumen kowe. Tekan kebumen kowe. Jawa Timur bandek ya merine ke. Sing cilik di imbu iki ya. Sing tinggi-tinggi. Karo iki ge. Yen kok apa sing iki tinggi-tinggi. Nah, iki ya. Adine. Tipis angin darmo ya sing gede ini sing gede iya lanang gelem ya gede ya lanang ya lucu lucu. Oke bro, siro lupat sangat, siro lupat bodoh iya yes.